kembang turi di wadai kunjung. Kula duwe laki sering di bebodong. Mula hawan bengi duite pada mendi dijaluk ning rabi sewot limari mari. Ati wis curiga sampean anak apa biasane emang yen kaya kumrangma disukui mangga ora gelem dipangan bengi ditawani boro-boro grayangi. Sesale wayah pasalu kanggo pengantin curiga sampean kenapa biasane emang yen kaya kemrama. Mulah awan bengi duite pada mendi dijaluk ning rabi sewon limari mari. Curiga sampean anak apa biasane emang yen kaya kemrama. Ini siapa disukui mangan arehan ora gelem dipangan bengi ditawani boro-boro terus.
Jarot 5000.